Kakek amu kowe iki lho, lagi dimono kae wis tiba, lemah. Wong Indonesia iki ra butuh wong lemah. Lah kene Kowe iki lho, iso-iso wis ngalamun kesurupan yo. surupan. Iya kuwi maksudku. Kowe kuwi tuwa ora njoblas. Ora Jawa piye to? Kena aku wong Jawa ngono rek. Lha sing kandha kowe wong Korea sapa? Wong Korea, Lee Min Ho aku. Kowe iki ra Lee Min Ho, lencung kowe iki. Sopo neh wi? Telek pitik. Oh, asem. Alah mbombope marai anyel kowe iki yo. Kalem to. Sakjane iki mikir apa to? Lah, Mikir golek jodoh iki lho kowe. Iku ngaku wis doyak buku terus kon rapi. jodoh digoleki. Ora bakal entuk. Jodoh iki ditemuke. Lah apa ana sing buak kok ditemu? Sabar to. Innallaha ma'asabiri. Nggih, Pak Mudin. Ah, malah ngece kowe iki. Kowe iki ora ngeki solusi malah marah emosi tok. Marah emosi. Nek endi sih? Neng kene iki lho. Halo, rumah sakit jiwa. Di sini ada ODGJ baru ini. Tolong ke sini ya. Walat wae orang tua. Apa kualat? Ora ana sejarahe ya kualat iku le. Dah. Paling pol lho motormu mogok kentekan bensin wae kok. Lah. Apa? Kentekan bensin. Ya sorry. Lah, bola. Apa? Lho, apa nek endi? Pulsa. Buku pulsa nek endi? Apa bensin? Buku pulsa nang bensin, buku pulsa nang konter. Kowe iki lho. Wis genah ngono aja takok. Oh. Bensin yang tak tenang. Wah, lah karo. Betul pulsa. Siksen lah. Umbas. Tembangan sepeleku, tondo seneng marangmu. Dia mas, tumbas nopo? Tumbas Mbak Apa mas? Mboten Mbak. Maksudnya tumbas pulsa. Oh, dia mas. Nomornya bintang. 134 Mbak. Kok 134? Nggih Mbak. Kan Mbak nggak ada duanya. Nomornya pinten mas? 081 737 580 123. Sing 10 ya Mbak. Dia mas, kedap.
Oke, Mbak. Aku Mas urusannya. Nggih, Mbak. Mbak, jaluk nomormu tok gak? Bopo Mas. Nomorku juta mbok jaluk terus aku bopo. Jonggo nomorku to, dhewe tukeran nomor. Mas gombal lho ketmu. Ya iso aku mau ngene, Mbak, berjuang. Berjuang nek rano usahane ya padha wae Mas. Lah iki lagi tau usaha kene, Mbak. Piye to? Yo Mas. Nyotakke nomorku. Sik. Nah, Alhamdulillah. Suwun ya, Mbak. Suwun lho, Mbak. Ya sudah tak pamit sih, Mbak. Mas, kok disurung? Bensin entah ya, Mbak. Mas. Lah sapa kae menggal arek ning kene iki. Ora roh aku sapa wae. Poe. Di mau sapa dik calana ngerene iki? Lah lapo to wae kepo. Lho, kan aku peduli to dik karo kowe to. Sorry ya, sayang aku gak peduli mbek kuwi. Iya, Cuk. Galak-galak ngono to dik, masa ayu-ayu rek galak-galak ngono ki. Lha iki lapo to rene? Lho, lah kena aku apa ndolani kowe ngene napa? Lah kan iki jadwale awake dhewe ketemu. Sorry aku ngantuk. Lho, dik. Lah kowe pengen ndi? Lah kok mlebu ki? Wis salah gagal neng ngene iki acarane. Wis.